Ki mau kelinci ucul sik. Nggih. Nyuwun dibawani ya, ganteng wis tok sawiran takon bawa meneh iki. Kelinci ucul, yo. Lah ki merake bokong, yo. Nggih, monggo. Aduh kecepet ngono. Aduh kelinci, aduh kecepet. Saiki, Bro. Waduh. Yo, tuh Bro bareng mangsane iki kok kaya sesuk. Wah, terus ngono to, Tuan. Nah, iya nggih, monggo, Mas. Aduh klin ciku pucul ul mongko iku dadi katres nan berkahipun Mbak Mia, monggo Mbak langgam kelinci ucul. Oh,
Sampun dipaturaken ya. Ana nawula meneh, wah pirang-pirang iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.